Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli shidqi wal wafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila man hadra fi hadzal majlis, Allahumma hdina ila sabilir rasyad waqdi hajatina min hawaijid dunya wal akhirah lana wa lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para alim, takmir masjid, takmir musala ingkang estu kinabekten. Para pejabat yang berkenan hadir yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka Muharraman yang bertempat di Tanah Merah, Kecamatan Kenjeran, Surabaya. Bapak Ibu warga masyarakat Tanah Abang rahimakumullah. Alhamdulillah, malam hari ini kita berada di Majelis Girli pinggir kali. Semoga malam Jumat ini membawa keberkahan untuk kita semuanya. Ibu bapak yang saya muliakan, kita hadir di malam Jumat di bulan Muharram. Tentunya ada sekian keistimewaan bulan Muharram, apalagi bertepatan dengan malam Jumat. Salah satu amaliyah yang biasa kita lakukan di bulan Muharram biasanya menyangkut dua hal. Yang pertama adalah sedekah dan yang kedua adalah puasa. Nah, terkait dengan ini Bapak Ibu, ada satu hal yang sering kita lupakan. Apa itu? Seringkali kita sibuk nyantuni anak yatim, tapi kadang-kadang suami ini lupa untuk nyantuni istrinya sendiri. Betul ibu-ibu? Apalagi kalau di kota-kota besar, kadang-kadang kita itu agak aneh. Kalau pusing sambat bojone, lak mumet malah seneng-seneng nenggon karaoke. Ada satu hadis yang perlu saya sampaikan terkait dengan kebaikan memberikan nafkah lebih kepada keluarga di bulan Muharram. Gak ada jeleknya, gak ada salahnya santunan anak yatim. Tapi jangan sampai melupakan nafkah kita kepada keluarga. Napa dawuh Kanjeng Nabi, man washa'a ala iyali yauma asyura wa sallallahu alaihi fi sanatihi kulliha. Barang siapa memberikan kelonggaran nafkah kepada anak dan istrinya di bulan Asyura, walaupun ada yang memahami 10 Muharram, maka Allah akan melonggarkan rizkinya selama setahun penuh. Wong lanang rungokno tenan wong lanang iki. Ini tentunya kabar baik bagi perempuan tapi kurang menyenangkan bagi laki-laki. Karena memang kalau dalam rumah tangga itu lebih enggak menyenangkan itu memang berada di posisi suami. Sing jawab betul itu pasti di rumah kayak serdadu itu. Jadi ibu, saya itu mencatat begini. Coba ibu-ibu jawab, sebenarnya mencuci pakaian itu tugasnya istri apa bukan toh? Oke, bukan. Memasak nasi itu kewajiban istri apa bukan? Oke. Menyetrika baju itu kewajiban istri apa bukan?
Benar Pak, bukan. Karena ternyata kewajiban istri itu hanya dua. Satu, taat kepada Allah. Dua, taat kepada suami. Itu artinya kalau ibu-ibu taat kepada suami, kok suaminya perintah mencuci baju, ya kamu cuci. Kok suaminya perintah kamu isah-isah, ya kamu isah-isah. Kok suaminya perintah kamu korah-korah, ya kamu korah-korah. Kok malam Jumat suaminya perintah kamu melumah-melumah, ya kamu melumah-melumah. Jadi kewajibannya bukan mencuci, kewajibannya bukan menyetrika, kewajibannya bukan masak, tapi kewajibannya taat kepada suami. Artinya kalau istri diperintah suami tidak melakukan itu, berarti tidak taat. Disitulah kemudian oleh Kanjeng Nabi dikasih kompensasi. Kompensasi ini apa? Bulan suro kuwi bojomu kudu luweh mok senengke. Caranya bagaimana? Dengan nambahi anggaran belanjanya. Setuju ibu-ibu? Iki setuju ra setuju wong dawuhe Kanjeng Nabi. Makanya saran saya, kalau bapak-bapak biasanya sebulan ngasih nafkah istrinya 1 juta, tolong bulan Muharram ini 1 miliar. Ya minimalnya beginilah, minimalnya ibu-ibu itu diajak, ditanya di rumah sama suaminya, "Dek, bulan Muharram ki kowe njaluk hadiah opo?" Ditanya. "Oh, saya pengen main ke mall, Mas." Pun diajak teng mall mawon. Gandeng teng mall, teng Pakuwon, teng Tunjungan Plaza. Ning saran kula siji, kalau ngajak istrinya ke mall, tolong tangan istrinya digandeng. Bukan kok romantis, karena kalau tidak digandeng berpotensi masuk semua toko yang ada di mall. Mengerikan, Pak. Nah. Niki setelane son rung pas niki. Rodok bengung, rodok ora kepenak. Di bener kele, engko lak rung dibayar tak tambahi sangune. Niki napa, Pak? Oh, kopi. Kula bar buka poso niku. Iki antarane ambune sangit apa ambu peceren kali iki to. Kombinasi. Laki-laki itu harus sering ngopi, Pak. Karena ada penelitian begini. Seorang laki-laki yang minum kopi minimal 3 cangkir dalam sehari itu akan terlihat lebih muda dibandingkan kakeknya. Mantep apa? Sangit goblok. Nah, terkait dengan ngapunten, dengan persoalan sedekah menika. Kita tinggal di Indonesia, di mana kita paham Indonesia itu negara majemuk yang terdiri dari berbagai macam suku bangsa termasuk perbedaan agama. Maka kemudian dalam berhubungan niki nyuwun sewu, kita tidaknya berinteraksi dengan sahabat kita muslim, tapi juga dengan saudara-saudara kita non-muslim. Nah, bagaimana dengan persoalan sedekah umpamane? Tanah merah cah kuwi cerewet tak guantol ndase lho gitu. Oh, bansere won nutupi. Bansere lungguh ya le ya. Percayalah mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu ya. Contohnya di tanah merah niki umpamane ada santunan anak yatim. Pertanyaannya, kok ndelalah ana tanggamu Nasrani, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha. Kamu santunan Muharraman. Kira-kira anak yatim dari keluarga non-Islam ini boleh enggak menerima santunanmu? Lah, boleh atau tidaknya coba kita lihat dasarnya. Apakah memungkinkan orang non-Islam itu menerima pemberian dari orang Islam atau sebaliknya? Orang Islam menerima pemberian dari orang non-Islam. Kula saken pendapat Imam Nawawi
dalam kitab Majmu' Syarah Al-Muhadzab, di sini digambarkan dengan gamblang oleh Imam Nawawi. Niki hubungan soal sedekah niku. Apakah orang Islam itu boleh menerima dari orang non-Islam atau sebaliknya? Ono santunan anak yatim muharoman, boleh enggak anak yatim non-Islam ini menerima? Yustahabbu ayyakhussa bi shadaqatihi as-sulaha wa ahlal khair wa ahlal muru'at wal hajat. Falau tasaddaqo ala fasikin au ala kafirin min yahudiyin au nasraniyin au majusiyin jaza wa kana fihi ajrun fil jumlati. Qala sahibul bayan, qala as-simari wa kadalika al-harbi wa dalilul mas'alati qaulullahi ta'ala wa yud'imuna ta'ama ala hubi miskinan wa yatiman wa asiron wa ma'lumun annal asiro harbiyun. Ini kalau terangkan siji-siji. Yustahabbu ayyahussa bisodakodi as-sulaha, dan senengi disunahki ayyanto aweh sodakoh kepada siapa saja. Yang nomor satu, as-sulaha, orang-orang soleh. Di masyarakat tuh masih gak bisa membedakan bedanya soleh sama alim. Napa bu bedanya soleh karo alim? Lah wong alim niku pinter mergo keilmuane, wong soleh niku apik mergo akhlak tang ibadai. Milon jenengan persani, ono wong ketoke goblok tapi rajin ning masjid, rajin sholat jamaah, niku mboten alim tapi soleh. Kata wong alim niku mboten soleh, kata wong soleh mboten alim. Sing paling sempurna alim tur soleh. Sing cilaka niku kula, wis ora alim tur sabone ning doli, ora soleh pisan. Biyen. Saniki lak mun pindah teng Tretes Pasuruan. Ora padha le hijrah. Hijrah sangka doli ning Tretes. Mila saniki sing sering sambat kula niku saking Tretes. Mila kula rada sering teng Pasuruan. Mergo ziarahi begeng nggih. Nggih, kula niku anu, Pak. Sampai iki tasik lah disambati bocah-bocah niku, bah kula njaluk rukuh. Butuh piro? Niki begeng nggih sing dereng asal rukuh 200, ya tak tumbas ke 200 rukuh. Terakhir niku kula mbagi rukuh teng Tretes niku 570 rukuh untuk mbak-mbak begeng nggih. Nah, Ramadan wingi dinggo traweh. Bah, alhamdulillah, lari-lari begenggek traweh ngagem rukuke abah, alhamdulillah. Ning ngene iku bah bar traweh nggih kerja meneh. Tak takoni payuran, Nduk, alhamdulillah bah laris. Lah kok iso nggih berkah rukuke abah matane aku. Ya, wis ra apa-apa lah. Baju niku lak kotor diguak napa dicuci? Tiang niku lak salah dikon tobat napa dipateni? Tobat mboten dipateni. Baju niku lak kotor dicuci. Wong niku lak salah kon tobat ora dipateni. Mila nyuwun sewu. Luweh apik wong elek sing mentok eleke tinggal apike daripada wong ketok apik tapi entek apike tinggal eleke. Mila jenengan ngono calon mantu kok ketoke elek banget. Ampun disia-siakan. Belum tentu dia akan jelek selamanya. Mergo napa? Limangkana yarjullah wal yaumal akhir. Sing dimaksud limangkana yarjullah wal yaumal akhir niku ngeten. Bisa jadi bapake preman tapi anake niki juara MTQ. Bisa jadi bapake nakal tapi anake soleh. Contoh, limangkana yarjullah wal yaumal akhir. Napa kok kula niku sregep ngopeni bocah nakal? Uang niku lak karo artis sing jenenge Nikita Mirzani kabeh nginggati, kabeh wedi. Soale wedi karo cangkeme. Lah kula mboten modal Nikita Mirzani niki malah kula openi. Bocah niku piye-piye niku nuwun sewu alumni Gontor Putri, sanawiyah kelas 3. Urung lulus wis DO drop out. Umpama lulus paling gedene kaya Mama Dedeh. Niku akhirnya nyuwun sewu, bocah niku gelem ngaji. Senajan to mboten nutup aurat.
Hebate wong Indonesia niku nyuwun sewu, Bu. Buka-bukaan aurate ketok bahkan sempake ketok tapi gelem salat. Teng Timur Tengah niku kathah wong nutup aurat tapi mboten salat. Teng Indonesia buka aurat tapi yo salat. Niki wau kula weani kali Nikita Mirzani ku nduk kowe nembe napa? Kula nembe yasinan, Mbah. Jajal. Nikita Mirzani yasinan. Tawean. Nduk kowe gelem haji, tahun depan saya mau berangkat haji kalau sama Gus Miftah. Nduk kowe salat, salat. Jadi Nikita Mirzani iki yo salat, yo selawat, yo gelem haji, yo sedekah. Yo gede. Pahalane goblok. Kok malah susu nih. Senengane mancing-mancing. Kamu jangan mancing aku. Wong lanang lak krungu susu kok seneng ora umum. Mila Pak Prabowo niku menang mergo programe disenengi. Program makan siang gratis disukai sama anak sekolah. Program susu gratis disukai sama bapak-bapak. Iya. Yeah. Rasa melu-melu. Ya yustahabu ayyahusa bisodakodhi as-sulaha. Wong-wong soleh niku lak sampai dia miskin, Mbak, fakir, dia berhak mendapatkan sodakohmu. Contoh, sehingga sering kula contoh gini, nyuwun sewu, Pak. Di sini yang biasa ngurusi kematian tuh namanya siapa? Mudin. Ah, Mbah Mudin. Ana Mudine. Halo Den, ya Allah Mudine. Mbah Mudin niku nyuwun sewu. Itu termasuk orang soleh. Bisa jadi Mudin itu mboten ngalim tapi soleh. Yakin kula niku. Nggih napa mboten? Soale Mudin-mudin jaman biyen niku nyuwun sewu. Kadang-kadang mbah-mbahe dhewe Mudin niku lak maca donga salah-salah, tapi soleh. Mila nyuwun sewu. Mbah-mbah Mudin jaman biyen niku nyuwun sewu. Macane donga ta mboten fasih tapi mandi. Wong sakniki cangkeme mandi tapi mboten nyuwun sewu. Wong sakniki cangkeme fasih tapi mboten mandi. Niku karaktere Mbah Mudin ngoten niku. Mila kadang-kadang lak donga nggih salah-salah niku. Allahumma inna nas'aluka salamatan pidinina wa piatang pil jasadina. Wis domire dobel-dobel tapi mandi. Mila ana pengendikan ngeten. Doa yang dipanjatkan oleh orang yang hatinya bersih itu lebih cepat diterima oleh Allah walaupun lisannya tidak fasih, dibandingkan doa yang dipanjatkan oleh orang yang lisannya fasih tetapi hatinya tidak bersih. Lah Mbah Mudin itu biasanya nyuwun sewu, lisannya mboten tek fasih tapi hatinya bersih, tenang. Mila kiai ini nganggu belangkon, yang mudine melu-melu nganggu belangkon, ngono kuwi. Soalnya hati ini resik. Tenang wae Din, kok tak sangon nih Din. Niku wong saleh, Pak. Jangan disia-siakan. Pentingnya Mbah Mudin iku weteng pundi? Mudin itu ngurusi dari urusan kelahiran sampai kematian. Ana wong lahiran brokoan sing ndongake Mudin. Ana wong lara Din dongake, dongake. Ana wong mati jam piro mawon Mudin ra tau sambat. Langsung ditandangi, Pak. Ora kok ning tanah merah ana wong mati jam 2 bengi Mbah Mudin, ana wong mati jam 2 sesuk-esuk ya ora mungkin. Mesti langsung digarap. Malah kadang-kadang Mbah Mudin iku ora wong mati kangen, kangen ngurusi wong mati. Ya Allah, kok ora kok suwir ana wong mati ya. Nah. Endelalah malam Jumat mulai moro-moro vokalis Hadroe mati. Ini kan anak ini. Vokalisnya rabi dong li. Waduh. Kue santai wae. Ternyata kalau bola bali matur, jomblo itu lak mau telateni, jomblo kita mau telateni. Kue investasi akhirat. Lho, dengar nonton nih, sing jomblo-jomblo. Jomblo ini kue lak ditelateni, kue investasi. Soalnya dawai kanji Nabi ngeten, man asyako fa'afa fakatama famata mata syahidan wir ngono kuwi. Man barang siapa asyaka jatuh cinta man
Kemudian apa? Fa'afa, dia mampu menahannya. Fa'katama, dan dia mampu menyembunyikannya. Fa'mata, kok dia mati? Mata syahidan, dia akan mati dalam keadaan syahid. Masya Allah. Ini syaratnya siji. Ana syaratnya. Kowe jomblo, seneng karo cewek, kowe iso ngempet, kowe ora maksiat. Anggenmu syahid kuwi mergo awakmu ora maksiat ketika kamu jomblo. Ning beda, kowe jomblo cintamu ditolak kok kowe golek begenggek. Lah kuwi beda. Kuwi ora syahid tapi sangit goblok. Mila lah urusan seneng niku kudune kon ngaturke, Pak. Le, kok kowe seneng? Kuwi dawuh Kanjeng Nabi kon ngomong, aja mempet. Idza ahaba ahadukum sahibahu falyatihi fi manzilihi falyukhbirhu annahu yuhibbuhu lillah. Masyaallah le. Dadi lak kowe seneng karo cah wedok, paranono omahe ngomong, "Dik, aku seneng kowe krana Allah." Kok cintamu ditolak? Samsudin bertindak. kowe Samsudin kuwi. Pansan rupamu ingah-ingi kaya ngono. Serapa boleh ditelateni jomblo itu investasi akhirat. Tapi aja kebablasan. Kula kamu nyaket terlalu nyaman dengan jomblo mriki ra entuk. Tegese ngene. Nikah niku lak dijenengi karo Kanjeng Nabi, faman rohiba'an sunati falaysa minni. Kok kowe sengit karo perkara nikah? Kowe ora golongane Kanjeng Nabi. Umpama kowe iki sampai mati ora nikah, kowe ora kok mergo kowe ra pengen nikah. Tapi ndelah raimu ora payu umpamane. Kuwi umpamane kuwi pahala kuwi. Yo, kan yo ana le. Saiki iki wong wedok iki ra butuh wong lanang ganteng le. Butuhe niku good rekening bukan good looking. Mila awakmu titeni, oke wong lanang merongos bojone ayu. Soale sing didelok mboten merongose tapi duwite. Maka tutupilah wajah merongosmu dengan bagusnya rekeningmu. Wis sing lemu rungokno. Dongamu ki ya Allah gemuk karena rekeningku bukan perutku goblok. Malah sing gedhe wetengmu. Bisa dakodi asulaha. Kaya Mbah Moden iki nyuwun sewu, niku berhak untuk mendapatkan sedekah dari kita. Kula mboten seneng kok jenengan ketekan Ustadz Jobo, Kiai Jobo dimulyakke tapi mudine dhewe dianiaya niku ampun. Mbah Moden niku ampun jenengan aniaya, insyaallah mati dhewe. Ya Allah. Lho tenan lho Pak, awake dhewe karo Moden kadang-kadang aniaya lho. Mbah Moden atem mriku ana wong mati jenengan ngopeni ngoten niku biasane salam tempele pinten Mbah Moden? Oh, amplopi diguak karo Mbah Mudin. Wong Mbah Mudin niku nate ana wong mati diamplopi. Langsung pamit, ora pamit mulih, ngapunten, tak ning toilet sekedap. Tak pikir kebelet ngising bono nginceng amplop ta. Lah jos-josia karo Mudin niku termasuk asulaha niku. Wong sing paling soleh teng kampung niku salah sijine Mbah Mudin. Mila wae dhewe niku nyuwun sewu, aja mok sia-siake. Wong lan duwe mantu polisi, duwe mantu tentara, duwe mantu bupati, wali kota, camat senenge ra umum. Bu, mantu, nggih. Sinten calon mantune? Polisi. Gawa-gawa polisi. Sinten calon mantune? Wah, tentara. Sinten mantu deh? Mudin. Ya Allah niki. Ngomenyak ro Mudin. Saniki kula takon, Bu. Polisi mati sing bungkus sinten? Mudin. Kuwi rungokno polisine kuwi. Tentara mati sing bungkus sinten? Mudin. Banser mati sing bungkus sinten? Mudin. Mudin mati bungkus dhewe. Kula maksud iki, wong saleh niku enggak harus ngalim, Pak. Tapi banyak orang ngalim yang tidak saleh. Mila nyuwun sewu, lak didelok saka ngibadahe. Niku luwih khusyuk wong saleh tinimbang wong alim. Cuman memang bedane
tiang niku lak alim enggak soleh biasanya rodok sembrono. Wong niku lak soleh senajan to mboten ngalim niku sok hati-hati ini luwe. Mila ngaten, kok jenengan nyalon wali kota, kok njaluk donga, niku mang njaluk donga karo wong soleh. Tapi kok njaluk di kampanye ki aja karo wong soleh. Njaluk donga, njaluk kampanye karo wong alim sing gaweane pidato niku. Tapi lan jenengan njaluk didongake, Pak, nyuwun sewu kula dongake muga-muga anak kula sesuk wis sudah cepet. Aja karo wong alim, mang njaluk donga karo wong soleh. Wong soleh niku dongane cepet mandi soalnya nyuwun sewu lugu. Lah, rupane lugu banget to mbah niki larat tenan niki lho. Lugu. Niku dongane mandi niku. Lan jenengan njaluk donga, Pak, kula pengen danggulek gawean muga-muga bisnis kula lancar, muga-muga kula sugih. Mang njaluk donga modele kaya Mbah Mudin niki. Tapi napa Gus, lak mudin dongane mandi, kok mudine dhewe ya kere, engko dhisik. Uwong niku nyuwun sewu, napa lak ndongake wong liya mandi kok ndongake awake dhewe ora mandi? Contoh sing paling gampang ngaten ula. Ula niku gadah upas. Upase ula niku nyuwun sewu, lak nggih nyembur pitik, pitike mati. Nggih mboten? Ula nyembur wedhus, wedhuse mati. Nyembur Mbah Mudin, mudine mati. Tapi ora ana ula mati mergo keleleken upase dhewe. Dadi wong niku lak ndongake wong mandi, Pak. Tapi lak ndongake awake dhewe ra iso padha karo lak mripate awake dhewe niku kena klilip. Niku sing nyebul cangkeme wong liya. Ora ana wong klilipen kok cangkeme nyebul matane dhewe. Kowe ngopo? Mataku klilipen. Ora iso. Kowe tak ewangi Mbah Mudin. Pokoknya kau rambung pengajian, insya Allah omai Mbah Mudin laris parani wong jaluk dungo tak kandan. Termasuk mantan anyar kok bojone ra mateng-mateng. Sambat Mbah Mudin, Mbah Mudin, bojo kula mboten mateng-mateng. Mudine yo jawab, gampang. Pripun Mbah? Sambatke. Matane iki lho, sambatan iki lho. Aku melu. Kok puwanas ra ono kipas angin mbok iki? Walah kere kipas angin ora ono. Lah sing sumuk Mbah Mudin niku ora bakal dipaido wong soleh kok. Soleh kan kula mboten soleh dimaido ya ora apa-apa. Jenengan mang titeni nembe niki presiden nuwun sewu kiyaine Pak Prabowo. Kipase kaya apa iki? Berbi iki lho. Dancuk, dancuk iki jaja. Kiyaine presiden lho. Kipase berbi iki lho. Kuwi mudine ya berbi kuwi. Ya Allah. Apa ada? Yes. Disyukuri Mbak Mudin. Niki jenenge kiyaine bodine Rambo tapi hatine Romeo. Body atletis, atine Teletubbies. Aku zizi. Termasuk sulaha wong soleh niku niki lak kalimatene niki jamak, mboten soleh tapi sulaha. Tegese sulaha niku wong-wong soleh. Termasuk umpamane ngeten. Ana jamaah masjid, wonge rajin, sedangkan resik-resik masjid. Secara ekonomi dia kekurangan. Ini juga berhak yustahabu ayahu sobi sodakoti. Ini juga berhak untuk mendapatkan sodak. Jadi ngeten Pak, kula niku bola-bali matur, ngapunten banget. Ini koreksi untuk kita semuanya. Kadang-kadang kita itu lebih fokus kepada pembangunan fisik masjid, tapi lali dengan pembangunan nopo jamaah masjid. Kita berharap masjid kita megah, tapi kadang-kadang takmir tidak memperhatikan kesejahteraan jamaah. Masjidnya dadi api, takmire bingung. Golek duit nggih bangun menara masjid.
Pertanyaannya sekarang begini, untuk apa menara masjid dibangun megah dan mewah sementara banyak orang yang tidak bisa makan di antara para jamaah? Makanya zaman Nabi niku nyuwun sewu, kok ana menara masjid itu digunakan untuk nginceng jamaah kiwa tengen masjid sing ra iso mangan. Oh, kayak jamaah kayak iso mangan. Niku takmir sebisanya untuk mencarikan kesejahteraan jamaah. Maka Nabi Ibrahim niku ngeten. Niki nyuwun sewu iki. Niki termasuk di kota-kota besar. Nabi Ibrahim itu pernah merenovasi Ka'bah. Ka'bah itu beberapa kali rusak. Maka direnovasi. Salah satu yang merenovasi Nabi Ibrahim berikut anaknya Nabi Ismail alaihi salam. Rampung bangun Ka'bah, ngrenovasi Ka'bah. Allah niku dawuh ngeten, Pak. Ya Ibrahim, he kekasihku Ibrahim. Lukmatan fi batni ja'id. Khairun indi min bina'il Ka'bah. Satu suap nasi yang kamu berikan kepada orang yang perutnya kelaparan itu bagiku, kata Allah, lebih bagus dibandingkan membangun Ka'bah. Cobi. Jadi awake dhewe niki bangun masjid apik mewah megah niku pahalane kalah okeh tinimbang ngopeni watenge wong luwe di antara para jamaah. Kula niku miris, lah masjide megah mewah apik tapi jamaahe okeh sing keluwen. Napa meneh modele takmir sakniki, lah arep bangun masjid ngemis-ngemis jamaah. Begitu masjidnya dadi seolah-olah masjidnya naik takmire dewe. Buktinya apa? Takmire kakean peraturan. Kulo niku nate ngaji teng Gresik, Pak. Ngaji teng Gresik. Pas ning Gresik iki yo kipas yo telat padha karo ning Tanah Merah. Aku ki siji njaluk kipas mergo sumuk nomor loro nggih ngusir ambu peceren goblok. Kan rono. Ya Allah, iki ngaji aja mulai pingsan nih. Pokoknya semakin pecerane mambu semakin gede pahalane. Amin. Loh, Bu, ada penelitian, Bu, medis. Kok ana wong ngentut mambu niku aja mau tutup irungmu. Ternyata itu pencegah kanker. Nah. Dadah mau duwat ke langsung ambil. Hilang kankere ngono. Apa meneh kok sing ngentut bojomu lanang? Suami itu romantis ketika kentut sekeras-kerasnya di hadapan istri. Tapi istri kentut di hadapan suami itu kurang ajar, tak kandani. Lho tenan niku. Lah wong lanang niku ngentute banter lumrah. Soalnya napa? Cedak mik. Mila kok ana wong wedok ngentut kok banter, aku curiga jangan-jangan wong wedok nembe cedak karo. Amin. Kuwi adik-adike gadis rasa guyu-guyu urung paham kowe. Niki nggih ngapunten, soal masjid niki wau. Supaya sulaha-sulaha yang kemudian ekonominya kurang itu kita perhatikan. Kula niku ngaji teng Gresik. Ndelok kula kebelet ngising, mampir masjid. Masjide dikunci. WC ini dikunci, Pak. Akhirnya kalau pindah teng pom bensin, itulah kenapa sekarang pom bensin itu jauh lebih ramai dibandingkan masjid. Soalnya WC ini pom bensin terbuka 24 jam. Oke, WC masjid sing dikunci karo takmir. Kalau mau ngising tok rame lu sholat, Gus, minimal awakmu kuwi oleh pahala sangka legone silite wong ngising. Apa rumah salah wong sing lega ora ndongake matur nuwun masjide ya Allah nulungi silitku lega. Lah kula takoni, lah napa to Pak kok masjide jam yanten mun dikunci? Kata maling mlebu masjid, Gus. Tak jawab. Lah ana maling mlebu masjid kuwi solusine ora kok masjide dikunci, tapi gawe pengamanan lah, security lah atau bagaimana? Lagian kalau ada maling masuk masjid saya bahagia. Niku sindiran kagem wong Surabaya. Maling mawon mlebu masjid masuk awake dhewe ora. Berarti awake dhewe kalah karo maling. Sengit aku. Dadi masjide apik? No. Tapi kok jijik aku iki lho. Tapi yo nyuwun sewu lah. Kemakmuran jamaah itu perlu kita nganu, Pak. Jadi sekarang kita begini, Bapak Ibu.
Dalam rangka mengentaskan kemiskinan itu takmir juga harus memberikan sumbangsih. Caranya mbak mana? Sekecil mungkin lah. Kita jangan terlalu berharap kuwabe masalah niku iso dirampungke karo pemerintah. Ora iso, Pak. Kaya wau dalu kula ngaji teng Wonosobo ana sing ngedong ngeten. Ala Gus, arep presidene Pak Jokowi, Pak SBY, sesuk Pak Prabowo, kula nggih tetep kiri. Ya tak jawab, mbok presidene Pak Jokowi, mbok sesuk Pak Prabowo, mbok mbiyen Pak SBY. Lak dapurmu nganggur ra gelem kerja ya tetep kiri. Mbok sing dadi presiden Israel lho. Tetep kere ora megawe kok. Rungono wong lanang kuwi. Wong lanang kok klontang kelantung. Ngonggar nganggur itak-itik ngowah-ngowah ngopang-ngopi. Turu-turu ngalor ngidul, ngetan ngulon. Munggah mudun. Apa meneh? Udat-udut ngocang. Kerja. Asulahak niku termasuk niku jamaah kok randuwe kayak sregep ning masjid tapi ekonomine pas-pasan diwangi. Carane pripun, Pak? Ngapunten kalian Pak Takmir iki. Gawe yo bang beras ning masjidmu, Kang. Sediakno kotak beras. Diumumke ning jamaah. Jamaah sing sugih mangkat salat nggawa beras. Saikhlase, mbok sak kilo, rong kilo kayak mriku. Jamaah yang kekurangan enggak punya beras silahkan ambil secukupnya. Niku surga niku tak kandhani. Ayo, ora abot, Pak. Kula niku beda pengalaman. Wong NU niku lak kon urun duit abot. Tapi lak kon urun panganan biasane enteng. Niku karakter wong NU. Nggih napa mboten? Nggih. Jenengan ampun salah. Kula niku bangga dadi wong NU soalnya napa? Survei membuktikan, Pak. Dawuhe Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu. Sekian banyak kemuliaan bagi orang yang sedekah walaupun cuma satu bungkus nasi. Mangwaca kitab Wasiatul Mustofa. Mila kaya banser ngoten iki aja nganti mangane telat. Soale banser iki undang-undange isi wani mati tapi ra wani luwe. Aja nganti telat. Mila banser lemu-lemu iki lumrah. Soale arepe ngepam, mangan bar ngepam, yo mangan meneh. Apa meneh ngobar kiai ini mangan, wis mesti mangan. Alasannya apa? Ngalah berkah matamu, yo keluwen ku yo dadak no ngalah berkah. Aku yo tahu soal ini. Enak ewang endo nih. Mila kulo ono Mbah Mudin kurui kulo sanksi. Lah Mbah Mudin ki ono acara apa yang mangan kok? Kok kuru? Ini ku dua kemungkinan. Kok Mbah Mudin ini setiap acara disuguh kok tetap kuru? Dua kemungkinan, anugerah atau azab. Malah cacingan matamu ngawur cacingan iki lho. Mosok tak mire apa mudine stunting iki lho. Ya semoga-moga mudine panjang umur. Wong sak donya mati mudine urip dhewe. Sesuk lah mudin takoni karo malaikat munkar akhir. Mesti munkar akhir mikir lah bendino mendem wong e. Bendino ngubur wong takoni, "He Mudin, man robuka?" Ya ora mungkin ta. Lah ya wis apal, wong biasa nalke nek ditakon lah ya ndagel ta. Mbah Mudin iki biasane nalke wong mati. Lah kok iso, "Eh, mayit. Yen mun karena akhir teko takon ditakoni man robuka sapa pangeran jawaban Allah pangeranku." Biasa nuntun, kok sesuk mati ditakoni, gobloke malaikat kira ya ora. Lah kaya Mbah Mudin kita ora takoni. Nganti Mbah Mudin ditakoni karo malaikat mungkar nakir, "He Mudin, man robuka?" Jawaben, "Din, kamu nanya." Ngono, Din. Lah iki ya bok cangkeme karo malaikat. ya Allah. Napa dawuh Bapak kan sedekah panganan niku nyuwun sewu. Man at'ama musliman biti binafsin kataballahu alfa alfi hasanatin wa maha anhu alfa alfi sayiatin wa rafa'alahu alfa darajatin. Mang rungokke babagan panganan iki. Mila ana pengajian ngoten iki nyuwun sewu jamaah iki rebutan nyuguh, aja rebutan golek suguh. Apa meneh wong wedok lak pengajian mesti nggawa tas. Kuwi lak tujuane mung siji jajane turah sel ngono kuwi kok. Tolong banser, sepatu saya diamankan. Khawatir mlebu tase wong wedok sandal. Ngono.
Alasane kirmah mikir omah. Sing lak pengajian seneke turah gowo mulih leboke tas niku ciri-cirine sederhana. Biasane jilbabe pink. Sing jilbabe coklat insyaallah. Luweh parah. Man at'ama musliman. Sing sapa wonge menehi mangan wong muslim. Biti binafsin. Biti binafsin ki cara bahasa TikTok-e nganu le. Full senyum. Full senyum. Kan biti binafsin dengan bagusnya jiwa kan berarti full senyum. Jadi awake dhewe niki ra kena, Bu, menehi merengut niku mboten pareng. Harus biti binafsin. Monggo dipun kersakaken. Monggo dipun dahar. Monggo dipun rahapi. Ora kena kok menehi merengut. Niku undang-undang. Rungokno ya. Wong menehi merengut mawon niku mboten apik. Apa meneh wong kere merengutan. Lho. Wong sedekah merengut mawon mboten pareng. Nggih napa mboten? La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza. Termasuk adza niku merengut. Ora kena. Apa meneh wong nampa? Wong diwene kok malah jawab sedekah kok mung titik. Lho, sapa sing bengok ngoten? Ya sing guyu kae mau. Ora kenal. Mila lak tingkatane sedekah niku Kanjeng Nabi lak gawe niku keren, Pak. Kowe duwe ilmu sedekah kelawan ilmumu. Kowe duwe bondo sedekah kelawan bondomu. Kowe duwe tenaga sedekah kelawan tenagamu. Kowe ra duwe ilmu, ra duwe tenaga, ra duwe bondo, tabassamu ka fi waji akhika sedekah. Minimal kowe sedekah kelawan esemmu. Rungokno. Jadi nyuwun sewu, lak jenengan ngrumangsane kere ra iso sedekah napa-napa, ra iso sedekah ilmu, bondo, tenaga, ya oke ngguyu. Kata Mbah Mudin, "Eh." Kata Mbak Lurah, "Eh." Ketemu sapi, wis kere merengutan, repot. Termasuk wong wedok niku lho, lak rasane nyenengke bojomu maksimal, minimal kowe iki mesem. Mula kula bola-bali matur, sedekah wong wedok sing paling gedhe niku napa? Tanginya luwih dhisik tinimbang bojomu lanang. Sadurunge bojomu tangi, kowe langsung nyekel. Sisir sisirono sing ayu, dandano sing rapi. Dadi bojomu matane melek, raimu wis ayu. Ora kok sing lanang tangi dhisik, awakmu turune jenggindrung karo nyekeri silit kukur-kukur. Ih, zizi. Wong wedok niku tangi dhisik, nggugah sing lanang. Carane nggugah, Gus, cekel jempol sikile. Mas tangi. Cekel jempol sikile orang tangi, munggah titik, cekel poloke. Mas tangi. Cekel poloke orang tangi, cekel dua titik, cekel pupune. Nuwun jauh. Apa iki jenenge iki? Kentole. Ken lo yakin, kentole. Dicekel kentole rong tangi munggah didek cekel dengkule disik-isik mas tangi cekel dengkule rong tangi munggah didek cekel pupune pupune disik-isik rong tangi munggah didek cekel udele kelewat matamu kelewat aku pas dari pupu ning udel iki mau ki nganu diteruske pas aku turu jadi lali aku pelajaran wong wedok tangine keris sing lanang wis salat rambutnya acak-acakan seram menarik belas hati-hati Bu tetaplah dandan walaupun kamu sudah punya pasangan ingat di luar sana pelakor lebih menakutkan daripada hantu kuburan tangadane tenang cah wedok ning jaba saiki luwih ramah tinimbang bojone dhewe ning omah tak kandhani. Bakul kopi lho ramah ra. Monggo Mas, kopi pangku Mas ngono kuwi. Wong wedok lak nyuguh sing lanang kok. Nyoh diombe. Lah kepiye to matane iki lho. Kuwi luwih mesra. Dadi kadang-kadang ki nyuwun sewu, ilmune begenggek ki kudu mok conto.
Lula karo bojone ora apa-apa, Pak. Monggo Mas, kopi susu, Mas. Ngopi-ngopi masih. Sing sapa wonge sedekah nasi senajan tomong sak bungkus biti binafsin kelawan full senyum. Kataballahu lahu, maka Allah akan mencatatkan baginya bi alfa alfi hasanatin. Alfa alfi ki artine sejuta li. La alfun kuwi 1000, alfa alfi berarti 0.6. Sing sedekah sak bungkus sego punya sejuta kebaikan. Masyaallah. Wa maha anu alfa alfi sayyiatin. Allah menghapus sejuta keburukan. Dan apa kata Rasulullah? Wa rafa'alahu alfa darajatin. Allah akan mengangkatnya 1000 derajat. Mula kula niku ndukung tenan program makan siang gratis niku kula ndukung tenan. Soale kula mbiyen jaman sekolah ora iso mangan. Kula ning pondok ora oleh kiriman wong tuwa, kanca kula jajan kula ora iso jajan. Kula niku ditakdir ning pondok paling kere, kuliah yo paling kere. Hikmahe napa? Mergo kula paling kere ora ana cah wedok sing gelem dadi pacar kula. Mila kula ora tau pacaran. Kanca kula duwe motor kabeh pacaran, kula ora duwe pacar dhewe. Biyen kula dinyak dasar Miftah jomblo ora duwe pasangan, tak jawab ora apa-apa. Saiki tak buktekke. Di balik kesuksesan seorang laki-laki akan ada banyak wanita yang menyesali. Wah. Dulu kamu menolakku, sekarang kamu jadi penontonku. Iya. Slebeu. Prekitiu. Mlete pokoke. Saiki aku wani ngenyek. Cinta siapa? Wong tanah merah malah cinta bojone wong kuwi lho. Siapa lagi yang kemudian harus kita sedekahi? Yang berhak menerima sedekah. Iki wis selain anak yatim mau, koyo yatim yo. Ini cangkeme yatim mesti kae. Oh. Lah yatim ki wis mesti le. Lah yatim ki wis mesti. Tapi nyuwun sewu lah bojo-bojo yatim tak kandhani, jangan sampai kamu yatim itu juga yatim budi dan pekerti. Makanya dawuh niku napa laisal yatim mimman mata waliduhu walakinnal yatim mimman nyuwun sewu, bukanlah anak yatim itu yang meninggal bapak ibunya, walakinnal yatim yatimul ilma wal adabi. Yatim yang sebenarnya itu adalah yatim karena enggak punya adab, enggak punya ilmu. Makanya anak-anak harus mentalnya mental kaya. Kalau kamu hari ini menerima santunan, mindset kamu mengatakan begini. Besok kalau saya sudah dewasa, saya juga akan menjadi orang yang memberi kepada anak yatim. Wah. Kulon kula pengajian sering dum-dum supaya jamaah niku duwe mental. Muga-muga aku iso ngedum kaya Gus Miftah. Ning nyatane mboten, lak kula ngedum-dum malah bengok, Gus kula dereng kere-kere. Salah set wis salah set. Kudune dongane muga-muga aku iso ngedum kaya Gus Miftah. Niku jenenge mental sugih. Kula matur, Pak. Kula diskusi karo kanca-kanca Gus-gus niki. Kula matur. Hewan di hutan itu yang dijuluki sebagai raja niku jenenge sinten? Hewan apa? Apa le? Singa. Singa. Padahal nyuwun sewu, singa niku awake kalah gede tinimbang gajah. Kalah pinter karo gajah. Kalah gede karo gajah. Singa niku mlayune kalah banter karo sita. Sita. Tapi napa sing disebut raja hutan niku kok singa? Soale nyuwun sewu. Singa niku ndelok gajah ora wedi, malah dia berpikir semakin gede sing didelok semakin besar potensi dia makan. Berarti cadangan makan dia semakin banyak. Kenapa dia mengatakan seperti itu? Niku mentalitas. Kula matur, di lingkungan wong NU niku kula paling mboten ngalim, kula paling goblok. Tapi nyuwun sewu, bukan berarti kekurangan kita kemudian membuat kita menjadi bersedih. Menjadikan kekurangan sebagai sebuah kelebihan. Toh kemudian dikatakan, di balik semua kekurangan pasti ada kelebihan. Dan di balik kelebihan pasti ada kembalian. Suso. Jadi awakmu rumangsa ora pinter, kamu punya kekurangan. Kamu harus punya mental seperti singa. Ojo nganti kaya gajah, awake gede punya banyak potensi tapi goblok.
Melok gajah kelak kelon, Pak. Ora tau didelok karo wong. Napa? Soale gajah isin awake gedhe manuke cilik. Melok ana wong lanang metange gedhe biasane manuke cilik. Ha iki mamane. Ya Allah, gedhene wetenge. Ora percaya? Ayo sepil. Ayo. Siapa lagi? Wa ahlal khair. Orang-orang yang banyak berbuat kebaikan. Contoh meneh. Salah satu problem masyarakat niku sampah. Jenengan teng mriki ana tukang sampah kok wonge apian rajine ra umum. Bener wis mok gaji. Tapi lak jenengan duwe rezeki lebih, tolong dikasih tip. Itu berhak menerima sedekah. Wong nyatane ora kabeh wong gelem resik-resik sampah. Nggih napa mboten? Lan duwe-duwe tambahi aja pelit-pelit. Sing jawab nggih sampun iku malah biasanya ora tau nambahi. Soalnya ngomong nggih sampun mung arep pamer ning raiku tak kandhani. Nyuwun sewu lho Pak. Saya itu melihat orang-orang tukang taman, tukang sapu, tukang sampah, itu mereka orang-orang termasuk ahlul khair. Umpamane niki kelurahane jenenge napa? Kelurahane Tanah Kali Gedinding. Oh, Kali Gedinding. Kok Kali Gedinding kelurahan niki nyuwun sewu mendapatkan penghargaan sebagai apa? Kelurahan terbersih nasional. Kula meh takon. Sing nampa penghargaan niku nyuwun sewu tukang sampah napa Pak Lurah? Padahal ana sampah menumpuk sing resiki Pak Lurah napa tukang sampah? Lurah, rungono kupingmu ndi wonge? Malah ora teko. Wis ra urun ora teko. Sing oleh penghargaan Lurah ele, sing rekoso tukang sampah. Kok ana kali mampet, sing resiki sapa? Tukang sampah. Sing oleh penghargaan sapa? Pejabat. Mila nyumun jawab, itu termasuk wa ahlul khair. Orang-orang yang berbuat kebaikan. Tambah insentif. Kemudian apa? Wa ahlul muru'at laniki. Termasuk yang berhak mendapatkan sedekah niku sinten? Orang-orang yang mampu menjaga kehormatan dirinya. Mila kula niku bola-bali matur. Kok ono mbak-mbak begengge, ono mbak-mbak LC, powerl, metu songko lokalisasi. Kok pamit kalih kula, tak takoni. Kowe pamit metu saka lokalisasi meh ngopo? Kula badhe dodol pecel lele, Kiai. Duwe modal alhamdulillah. Raketang 1 juta, 2 juta mesti kula tambahi. Niku termasuk orang yang menjaga kehormatannya, ahlul muruat. Kono bocah ayu ning kampungmu, dirayu karo wong wis, kowe iki omah nganggur ora duwe duit, lak pengin mulyake keluargamu ayo dadi pemandu karaoke. Bocah niku nolak walaupun dia kekurangan, itu termasuk ahlul muruat. Orang yang menjaga kehormatannya berhak untuk mendapatkan sedekah. Lho, soalnya napa? Lah ayu niku lak cepet payu, Pak. Mila saniki wangel golek ayu tur perawan ki angel. Nyuwun sewu, luwih angel pundi? Golek wong ayu perawan apa wong merongos sing perawan? Merongos perawan. Pripun, Pak? Merongos perawan. Wah, pengalaman iki, pengalaman iki. Tukang golek matamu ngawur tukang golek. Orang-orang yang menjaga kehormatan dirinya itu harus kita bantu. Yang selanjutnya siapa? Iki rung masuk klasifikasi wong non muslim lho. Niki ta masuk tangga-tangga kulon jenengan sing klasifikasi niki wau. Selain orang-orang soleh, orang-orang yang menjaga, orang-orang ahli kebaikan, menjaga kehormatan, termasuk sinten? Wal hajat, orang-orang yang memenuhi kebutuhannya. Sinten niku wis kerja tapi rung cukup. Wis nyambut gawe tapi uripe jek rekoso. Itu juga berhak mendapatkan sedekah. Mila dawuh Kanjeng Nabi napa, Bu? Mangrungokke tenan iki. Wali an amsyia ma'a akhin fi hajatihi la ahabbu ilayya min an ataqifa fi hadzal masjid sahron. Saya kata Nabi, lebih suka berjalan dengan orang yang memenuhi kebutuhan hidupnya, yang bekerja untuk memenuhi kebutuhan keluarganya, dibandingkan dengan orang yang iktikaf di masjid walaupun sebulan penuh. Rungokno wong lanang. Kowe macul saonone untuk nutupi kebutuhan keluargamu,
itu lebih baik dibandingkan wong gaweane itikaf ning masjid senajan to sebulan penuh. Kanjeng Nabi luwe seneng karo sing macul, luwe seneng karo sing mungut sampah, luwe seneng karo sing resik-resik kali, tapi nyambut gawe nggih anak bojone daripada itikaf ning jero masjid tok. Rungokno tenan. Lho. Gus Miftah nyambut gawe, aku nyambut gawe yo. Lanjenengan nganggep Gus Miftah ke duwite akeh mergo dadi kiai, mergo amplop salah. Kula niku umpama mboten ngaji ning panggung, mungkin kula luwih sugih. Soale bisnis kula iso full. Tapi kula meyakini ngaji kula niku mbawa berkah. Mergo ngajine berkah bisnisku lancar. Mergo ngajiku berkah, aku dadi kiai ini Prabowo. Menang, Bro. Rasa guyang guyu milih Ganjar kowe. Ora. Sorry ye. Aku ora gemoy yo. Sing gemoy Pak Prabowo. Tapi alhamdulillah Pak Prabowo muga-muga sehat terus nggih. Amin. Niku nyuwun sewu. Luweh disenengi karo Kanjeng Nabi, luweh disenengi karo Gusti Allah, wong lanang sing gelem nyambut gawe. Lah wis nyambut gawe tetep ora cukup. Niki berak disantuni. Nyokang aku nitip beras nggih keluargamu, nitip duit nggih anakmu sekolah, aja mok sia-siake. Jenengan ra usah isin, kerja kula namung resiki kali, Gus. Kerja kula namung mungut sampah, rungokno omongan. Lebih baik tanganmu kotor tapi pendapatanmu bersih daripada tanganmu bersih pendapatanmu kotor. Shallu ala Nabi Muhammad. Bagaimana dengan sedekah kepada orang non Islam? Akan saya lanjutkan setelah 100 lagu berikut ini. Ya. Hele selamatan. Kok tak sangoni santai wae. Apa lagune? Sone mati, bantengnya tukang sone. Apa lagu ini? Sifatnya murid. Ya, yes, yo. Shallu ala Nabi Muhammad. Sifatnya murid ingkang bagus iku lima. Nyuwun sewu bah, mengke wonten kotak dremis. Kotak amal kok kotak dremis. Kotak amal keliling sele. Berarti siap e panitiane. Berarti sing nyekel kotak infak kene tak cemplungi. Kabeh ora apa-apa santai wae. Kiai sugih kok. Padake Mbah Mudin. Mudin meneh. Mriki-mriki kotak infak mriki, aku melu nyumbang. Ana 5 tak cemplungi 5, ana 10 tak cemplungi 10. Jajar kene kabeh, jajar kene kabeh, jajar kabeh, jajar sampe kabeh, jajar jajar jajar. Oi, gorene kotakmu gorene tak cemplungi, tak pancingi. Kotakmu gorene goblok. Kowe iki ngopo ora pernah tanganmu ngatung ning aku iki lho. Lele. Jajar ke kabe. Lurah teko? Lurah. Wonge teko? Wis kon mulih wae. Lurah teko, lurah teko. Ya. Iki lurah iki. Lemune ya Allah, lurah iki. Iki sing dereng. Lurah teko langsung nyumbang pokoke. Wis mung iki tok. Ya wis tambahi meneh, tambahi meneh, tambahi meneh. Tambahi meneh. Mriki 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 tambahi meneh. Kan iki kok. Ya, sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Sifatili. Sifati murid. Sallu ala Nabi Muhammad. Iwa hiu.
Iwa hiu ono iwa sepat Pak Lurah lemu muko muko bojone sehat papan siji abot nyo sangoni sejuta Mbah Mudin mangatos Mbah Mudin. Banser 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 gitu kerokok mangatos. Nyawa banser. Ah. Bansernya jenenge Tohir. Tohir ke hati ini suci, uangnya butek kaya ngono. Iki anake Tohir iki. Ngopo cak kriwel-kriwel ngene-ngene. Aji, aji. Ese ngopo? Esnya masih? Ya sana dijual, ngapain ngomong sama saya? Saya teruskan di sini ngajine. Yo, es ya anjep sak ngon-ngon matamu. Bakul es itu harus optimis karena cepat atau lambat pasti cair. Pasti cair. Pasti cair. Es cair. Falata sadaqo ala fasikin au ala kafirin min yahudiyin au nasraniyin au majusiyin au majusiyin jaza. Niki hukum sedekah kelawan orang non Islam. Lah cara wong Islam karo wong Islam kaya Gus Miftah karo Mbah Mudin ya lumrah. Napa mudine disedekahi ketok rupane kaya kotak infak. Santai Mbah Mudin. Telan ning sawah dus ning kali. Kayu nongko digawe lemari Mbah Mudin gagalan sregep ngaji akeh rondo sing jaluk dirabi akeh rondo sing jaluk dirabi bar nikah oh ya rondo ya Allah pas ya ndelalah ya jadi Mudin iki manten anyar wah wis tuwa kok cek doyan to din din. Yes, jen top mudine. Apa maneh malam Jumat iki? Iya. Ana Bu Mudin wonten Bu Mudin iki. Bu Mudin ndi wonge? Ndi? Sing ndingluk kae to. Oh. Oh, sing maksud lemu kae to. Iya. Oh, mburine. Sing lemu niku. Oh, niku Josh. Sing wedok ayu, sing lanang merongos. Ora din. Sing lanang sing wedok lemu, sing lanang rada cilik. Yes. Engko bengi ana lombok ning dhuwur tahu. Urung paham. Lalapan. Murahek. Tasik nom sing wedok nggih Pak Mudine. Wah, pinter e Mudine, jan. Oh, mbak itu. Oh, tak pikir burine kae. Wes disyukuri din. Malam Jumat, mudine ning kene karo bojo anyar, bojoku ning Yogja. Ya Allah. Sing mesra din, manten anyar, mlebu kamar, kowe selawatan. Bojomu kok jawab lak bojomu jawabe mesra berarti siap, lak galak berarti ora siap. Mane mlebu kamar, kowe bengok din. Ya Rasulullah. Kok bojomu jawab, "Ya Habiballah." Ah, sikat. Ya Rasulullah, kok bunyi? Ya Habiballah, ora sida, Din. Wong wedok aja nyelawi bojone Mbah Mudin. Pokoke sak njaluk-njaluke kapan mon Mudinmu layani. Ngono. Aku kesel, Gus, prasmanan. Piye kuwi? Buka dhewe, tutup dhewe. Josh. Prasmanan, Din. Mbah Mudin seneng banget. Seneng mangatus ewu.
Falota sodako. Apabila eyento sodako ala fasikin ingatasi wong fasik. Wong fasik wong sing rusak agamane iki. Umpama ning kene ana wong gaweane salat ning yo gaweane yo medok. Salat tapi yo kadang-kadang maling, salat yo kadang-kadang ngapusi kancane, niku termasuk fasik. Itu saja masih boleh menerima sedekah. Lah karo wong ngono kuwi lho, sedekahno tujuane apa? Menumbuhkan rasa malu. Jadi ngene, kuwi lho Kang, wis eleke wong kampung jek peduli karo awakmu. Apa meneh lah awakmu apik. Jadi sedekah awake dhewe iki nyelametke agamane. Suwe-suwe lah isin, akhirnya mlebu ning masjid. Ning nyuwun sewu, lah ana wong elek, wong fasik akhirnya mlebu masjid, aja moklokke. Ngerti wong elek mlebu masjid malah dilokke, kok dengaren Mas, lho matamu. Isin deke. Wis dongake mawon, alhamdulillah. Akhirnya lurah teko pengajian, alhamdulillah. Ngono, ora kok lurah tekone telat, ngono aja. Niku rasa mak rasani njen wis telat, ngono lho. Alhamdulillah lurah mangkat ngaji. Matur nuwun lurah nggih. Dhe lurah. Oh niki kene ta ra ketok. Ya Allah. Matur nuwun lurah. Tadi nyuwun sewu. Wong fasik sekalipun itu masih boleh menerima sedekah. Ah niki rajutane. Au ala kafirin. Atau kepada orang kafir. Bentuke napa mawon? Min yahudiyin senajan to wong Yahudi. Au nasroniyin utawa wong Nasrani. Kristen Katolik, au majusiin utawa wong majusi sing nyembah geni, napa hukume sedekah ala fasik kafir Yahudi Nasrani majusi, jaza kuwi jaiz, jaiz kuwi artine ento oleh. Umpamane Yahudi sing mboten musuhi awake dhewe niku ento. Tapi lah Israel niku kan bajingan. Mila awake dhewe niki minimal lah ora iso bantu wong Palestina, aja tugu produk yang berafiliasi dengan Israel. Contohnya kopi Starbucks rasa mau tuku. Niku sing duwe Starbucks niku membantu pasukan Israel. Contoh KFC aja mau tuku. McD aja mau tuku. Niku membantu Israel mateni Palestina niku. Larang bisa. Sing mau tuku sing produk-produk wong Indonesia mrene geprek Surabaya. Welut. Bebek. Saiki lak tuku minuman lak ra merek luar negeri ra gelem. Kopine wong Surabaya kalah karo Miswi apa kae? Minuman ke lho, Miswi ke lho. Heh? Kajenenge Miswi to kae? Cah nom nom ngombe ora bobar ora gelem apa le. Wis ora satuku sing bangsa-bangsa produk sing bantu Israel. Wong kebuangeten kok wong lara ning rumah sakit yo dibom. Pemukiman wong ora duwe apa-apa yo dibom, digenosida, dipateni massal. Rumah sakit gawean Indonesia teng Gaza niku Pak, moro-moro dibom. Ber. Edan aku ngono. Yo mati kabeh. Awake dhewe mung swara mawon kaget apa meneh bom. Ayo. Pak Lurah kaget. Lurah jenggirat. Sawanen. Apa kuwi sawangen iki? Sawanen, Gus. Sawanen ora. Santai mawon, Pak Lurah siap ke ambulan Pak Lurah. Musa niki jan ngapunten kebangetan niku. Minimal kalau kita tidak bisa ikut perang, ora iso bantu duit. Mila pas kula acara salat nyuwun sewu muslimatan kali Bu Khofifah teng gedung nopo niku, pas santunan untuk Palestina. Kula nyumbang. Alhamdulillah kula nyumbang 200 juta. Lan duit-duit orang duit minimal dongake. Wis ora dongake, kowe malah tuku produk-produk pro Israel. Kuwi padha karo awakmu nyumbang nggih ngebom wong Palestina. Naudzubillah min dzalik. Itu bukan perang agama, niku penjajah. Israel tuh enggak punya wilayah. Ditompol teng Palestina, akhirnya teng mriku betah,
pengen ngusir sing duwe omah. Niku kasus teng Israel. Jadi wong Palestina niku saking apikane ana tamu jenenge Yahudi Israel niki ditampa teng Palestina, mbahasan betah, sing duwe omah diusir. Saiki dibomi. Kaya ngono produk sing tuku yo besok es teh niki tukune ner apa kok. Lah Starbucks ora usah. Tapi lah tuku es teh gulane aja maduk supaya manis di akhir. Kenapa? Kalau manisnya di awal sudah biasa kaya cangkeme bojomu. Iya. Sing es teh iki tak tuku sing iki sing iki sing iki. Dumen dumen sing iki sing iki. Sing urung tak tunjuk rasa maju. Sing tak tunjuk maju, dumen dumen ngono. Sing tak tuku sing tak tunjuk. Piro wi es tehmu? Ya? Sakmono 200 matamu iki lho. Ngarang buah yang es teh 500 gitu nya satu suwe kena senengane mbati kakean amin dudus nah, ya wis menengo lak wancine aku tuku ya tuku lak ora ya sabar ora gaskus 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 santet rasa ngaceng kowe aku ki tuku mergo aku karep ora mergo kowe njaluk aku lak karep ya tak tuku. Wen jaluk kaya ngapa aku ora karep ora tak tuku. Saya itu enggak mau Pak membiasakan proposal datang ke pondok saya. Soale nyuwun sewu, kula niku mbantu masjid gawe napa niku mboten rego wong jaluk. Karena hati saya tergerak bukan karena orang minta-minta. Enggak boleh. Itu ngajari mental kirene. Lah aku butuh ya tak tuku. Padha karo bojoku lak butuh ya tak keloni. Ora butuh ya golek liyane, matane ya ora kok. Angel angel. Insyaallah. Shalawat ala Nabi Muhammad. Nah, termasuk niki. Kaf nyuwun sewu. Au Nasraniyin, tanggomu sing Nasrani. Kok kedinding Tanah Merah wilayah Palurah niki santunan anak yatim Muharraman. Anake wong Kristen sing yatim niku ya kena disantuni Palurah, diwenehi. Lah jenengan tindak teng pondok pesantren kula teng Yogja nika. Sing sesuk bulan September badhe dipun rawuhi kali Pak Jokowi kali Mas Prabowo dalam rangka ulang tahun pondok pesantren Ora Aji ke-12. Sing tahun ini dirawuhi kali Pak Prabowo. Pak Prabowo niku joget pertama kali joget gemoy niku teng pondok kula. Sesuk niki dirawuhi kali Pak Jokowi. Kula seneng Pak, lingkungan kula niku 60% Katolik. Tangga kula niku Katolik 60%. Kula lak bodho niku Mbah Mudin. Kula tuku beras kathah. Sing wong Islam tak sedakoi, sing wong Nasrani kula wenehi. Soale menawi zakat fitrah itu asnafnya sudah jelas. Untuk 8 asnaf. Lah mereka yang di luar asnaf itu termasuk orang Kristen, orang Katolik, itu boleh kita kasih tapi bukan zakat. Tak wenehi. Bojo kula diparani jamaah, "Bun, niki pitike mboten payu, mboten ditumbas. Tuku didum wong sak kampung." Mila kidul omah kula niku omahe pendeta. Lor omah kula niku kuburan dan seumur hidup saya tidak pernah bertengkar dengan tetangga utara saya. Kuburan, Cek. Mula pernah tak gajuli kuburane. Jadi wong kampung kula niku biasa, "Bah, niki badhe pikri teng Marang Tritis, kanca-kanca gereja kali kanca-kanca muslim. Mbok dibantu sewake bis, kula sewake bis." Akrab mawon. Wong angsal kok niku. Mungkin tak wene dalile kok napa niku itu. Tahu kiai diajak piknik kali pendeta-pendeta ning Parang Tritis, begitu munggah bis, kiai ini bengok bismillah. Dilok karo pendetane. Salah kiai, kita tidak naik bismillah tapi bis kota. Oh cangkemmu kuwi ya ngono. Guyon mawon srawowo, aja didik-didik ngamuk. Akhirnya di tengah jalan ana bledek. Dar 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 dar. Pendetane bengok, "Haleluya, haleluya." Kiai ini matur, "Salah pendeta itu bukan di Leloya tapi hari lintar." Sudah haji Pak Lurah? Dereng. Torek 2 bulan sudah haji. Kalau ini sesuai kudune teko teng nikahane Mas Torek nih. Tapi kalau esok ngaji teng Bojonegoro jadi rasa teko. Soalnya keluarganya Atan kali kulo cedak. Mas Atan niku wingi haji nggih kali kulo. Kula diundang nikah niki ra iso niku. Akhirnya sampai Parang Tritis, kiai ini mudun bis, Pak. Angine buanter, sarunge buka wut ngoten niku. Ndralah kiai ini lali ra sempakan. Pendetane bengok, "Wow."
Dijawab karo kiai ini, salah pendeta, ini bukan wow tapi alip. Pak Lurah, alip Pak Lurah. Pak Lurah jendela alip apa ora? Kayaknya Pak Lurah ganti Hamzah. Gila kudis ini. Alif Layyinah. Malah Alif Layyinah lam bengkong barang gitu. Oh ya Pak ya, guyonane wong biyen niku kadang-kadang lucu ya. Bocah ora ngerti alif bengkongnya rabi ngono ya. Saiki wis ngerti. Mila bali teng Mbah Mudin niku lho. Jaman biyen niku wong Jawa niku lucu-lucu, Pak. Tapi yo mandi tenan lho. Contoh. Kok ana anake cilik jak lunga keblet ngising. Ora nemu WC. Biasane anake kon gegem napa? Watu. Jajal lak dinalar, apa hubungannya keblet ngising karo nyekel watu? Ning kadang-kadang yo lali karo ngisinge soalnya fokus kepada watune ngene lho. Ilmune Mbah-mbah ben iki jentop tenan, Pak. Nggih ta? Nggih. Kok matane abang lak ngising, kon demok silite. Abang ngo silitku aja abang mataku. Yo mari. Ning aja sampe mok dilem mok dilatih karo kepete yo aja ning lho ngene iki tok. Apa meneh umpamane? Jempole cantangen. Kae. Leboke bal pitik lho. Apa hubungane canteng karo bal pitik iki apa? Ternyata jarene anget, anget Bapak. Ngono ya mari lho Pak Lurah, mari. Sing paling ra nalar meneh, bocah anyang-anyangan. Ngopo kok jempol sikile kok naleni karet? Kuwi apa hubungane jempol sikil karo anyang-anyangan? Kudune lak sing dikundhit ki lak ya. Kancrute iki mau to. Lah wong lanang iso dikuncrit, lah wong wedok ya ora iso dilepo kuwi kok. Ilmune wong biyen top tenan, Pak. Asli. Dadi nyuwun sewu, Nasrani tanggane jenengan sing ra duwe niku juga berhak mendapatkan sedekah. Bahkan au majusiin, majusi niku penyembah napa le? Majusi kuwi penyembah api. Jadi saben ana geni karo wong majusi niku disembah. Mila umpama sakniki ning Surabaya ana wong majusi, mesti cangkeme wong NU kae disembah karo wong majusi. Soale apa ngerokok. Oh, Gusti Allah, Gusti Allah. Ana genine. Mila setan itu paling wedi kali wong ngerokok. Setan terbuat dari api. Lah karo wong ngerokok geni mawon dimut. Mila wedi niku. Dadi nyuwun sewu. Lah wong Nasrani, wong Majusi, wong Yahudi, jaza miturut Imam Nawawi nampa sedekahe wong Islam. Sekarang pertanyaan sebaliknya. Angsal mboten wong Islam nampa sedekahe wong Nasrani? Ternyata jawabane angsal. Tindak pun tiba TNI. Oh golek geni. Oh Majusi. Oh ngamanke sepatu. Pak TNI kan tak perkara nang ndi. Kok wetenge la wetengmu gedhe ne pusapmu kepiye ngono kuwi. Aja gedhe-gedhe to, Dan. Ah janus. La wetenge sakmu ngono lak pusapmu wetenge tok nyuk-nyuk ngono tok. Tak kandange Pak Pangdam lho kowe lak wetengmu gedhe ngono kuwi. Pangdame kanca kowe Pak Rafael iki. Makasih Dan rawuhnya nggih. Muga-muga mulai pengajian wetengmu cilik ya. Aja gedhe-gedhe, manuke cilik. Matur nuwun Pak Tentara, matur nuwun. Oh, Pak Babinsa nggih. Kula iki niku Pak Babinsa kali Pak Linmas nggih, Bimas. Kula niku bedake polisi Bimas napa Intel, ora perlu ndelok seragame, Pak. Krungu watuke lho beda. Lah Intel iki watuke dimpet-pet. Kuwi Intel. Lah Bimas kuwi Bimas biasane. Ben ketok soalnya. Wong Islam niku ternyata nggih angsal nampa saking wong Nasrani atau bahkan orang kafir sekalipun. Contoh yang paling gampang niki sering kula critakke. Persona Nabi Musa. Nabi Musa iki lahir kapan le? Di zaman Firaun. Firaun kuwi duwe dukun. Dukune Firaun gawe undang-undang. Ngomong karo Firaun, "Mas Firaun, lak ana bayi lahir lanang patenono." Lah ngopo Mbah Dukun? Berpotensi nyaingi awakmu. Patenono. Oh nggih. Akhirnya Firaun membuat keputusan bayi yang lahir dalam keadaan laki-laki harus dibunuh. Pokoknya lak bayi lahir titit mati tutut selamat. Titit karo tutut. Nah, akhirnya nopo mbokne Musa niku nglairke cengir titit.
Mbone Musa bingung, waduh iki pateni karo Firaun. Akhire angsal firasat, bayine Musa niku dikentirke. Begitu dikentirke teng kali ditemu mendarat di belakang kerajaan Firaun, ditemu karo bojone Firaun. Jenenge sinten, Bu? Siti. Siti kok Hawa iki lho. Hawa ki Adam goblok. Bojone Firaun kok Hawa iki lho ngawur wae. Siti Asiyah. La Aisyah kuwi garwane Kanjeng Nabi, Asiyah kuwi garwane Firaun. Kowe lha ngopo wong wedok kok cerewet le? Soale keturunane Siti Hawa. Cangkeme mangap Hawa. Lah Pak Lurah anteng soale Adam. Kok Pak Lurah cerewet? Berarti wong lanang cangkem Hawa. Mir Pak Lurah anteng ya soale Adam. Lah Pak Lurah ki anteng dua kemungkinan, siji mergo Adam, loro mergo raurunan. Ngunjuk Pak Lurah, ngunjuk Pak Lurah. Akhirnya bayine kemampul niku Pak, ditemu kali bojone Firaun Siti Asiyah niku. Mila wong merasa kaget. Kok ana wong wedok saleh kok sing lanang duwablek nakal preman, rasa kaget. Firaun ki sing ngaku Gusti Allah bojone saleh ae ra umum, niku wali niku. Mosok wali dikeloni kali Firaun, Gus. Ternyata sing dikeloni kali Firaun niku mboten Siti Asiyah, tapi setan sing wujude dipadakke karo Siti Asiyah. Soale Gusti Allah mboten ridho yen waline Gusti Allah dikeloni karo modele Firaun. Niki bayine go mulih le. Begitu go mulih ketemu karo Firaun, takoni, "Asiyah, nggih kula. Kuwi sapa?" Bayi. Titit apa tutut? Titit lanang. Firaun bengok, "Pateni." Napa jawabe Asiyah? "Mboten saged Mas Firaun, mboten saged on, mboten saged." Takoni karo Firaun, "Lah ngapa ora entuk dipateni?" Jenengan gadah peraturan bayi sing dipateni niku bayi lanang sing jenengan goleki. Niki bayine teko dhewe. Ora kena mateni. Ndelalah Firaun niku manut Pak, kalah karo Siti Asiyah. Maka sejarah mencatat, sejak peristiwa itulah laki-laki kalah sama istri. Dancuk Firaun iki aku. Sengit aku. Gara-gara kuwi wong lanang dijajah karo wong wedok tak kandhani. Hebate Siti Aisyah, goblok ya Firaun aku. Mila aku benci karo Firaun ora mergo Firaun ngaku Gusti Allah, tapi gara-gara kuwi Mbah Mudin dijajah karo bojone. Wong wedok iki kalah karo wong lanang mung pisan tok. Bodho hari pertama bar salat Id pas sungkeman. Mas, kula njaluk ngapura, Mas, sesuk meneh lah bojomu sungkan pumpung takluk. Kula langsung bengok modar. Yes, ngono, Pak. Karena kapan lagi, Pak? Engko awan dhek wis wani meneh karo wong lanang. Apa meneh wong wedok kok jilbabe coklat, medeni kita kandhani. Lah bodoh biasanya bajune simer-simer. Pokoknya lah awake dhewe pengen delok manusia terkuat di muka bumi takluk karo wong lanang. Kuwi bodoh hari pertama tok. Mas, dipun ngapunten nggih, Mas. Wong lanang kok jawabnya simpel banget. Ya, padha-padha. Goblok ora ngono kudune. Ya, Bu, sesuk menawa aja mau ulangi. Pisan menawa mau ulangi, hawas lah tak nafkahi kowe. Ngono, pumpung duwe kesempatan goblok. Nih lah. Karo ngene yo. Wong wedok menangane ra umum. Apa rumasane Pak Lurah gedhe karo bojone wani. Lah. Sampai kemah kiki. Aku mbok sak pinter-pintere kiai getak bojone plonga-plongo kok. Niku kiai Surabaya, kiai Yogyakarta ya insyaallah luweh nemen. Akhirnya napa? Tumbuh kembangnya Musa itu dinafkahi karo Firaun. Musa niku lah dimusuhi Firaun mergo ngaku nabi. Mergo diangkat nabi kali Gusti Allah. Saderenge ngaku nabi mboten dimusuhi. Berarti napa? Sing nafkahi Nabi Musa niku nganggo nafkahe Firaun. Malih. Nabi Muhammad gadah paman sing musuhi, namine sinten? Abu Lahab. Abu Lahab niku musuhi Kanjeng Nabi rikala Kanjeng Nabi deklarasi dadi nabi. Berarti saderenge dadi nabi, Abu Lahab niku apik mboten kaya Nabi Muhammad? Apik, Pak. Piye-piye paman karo ponakan.
Ora mungkin paman ki ra tau menehi hadiah karo ponakan rake tangkur mo siji. Berarti Kanjeng Nabi nggih tau dahar hadiah saking Abu Lahab. Itu menunjukkan apa? Jenengan wong Islam kerja karo wong Nasrani nggih angsal, nampa hadiah saka wong non Islam nggih angsal. Aja sok-sokan. Aku moh dadi wong Islam kerja karo wong Nasrani. Ya awakmu ora mangan. Padahal kerjamu mung ning kono umpamane. Dadi maksud kula, wong Islam bantu Nasrani entuk, wong Nasrani bantu wong Islam entuk. Ora usah atos-atosan. Kabeh ana peraturane. Tanggamu Nasrani. Mantu jenengan entuk nyumbang. Jenengan mantu tanggamu Nasrani nyumbang entuk. Rewang entuk. Jenengan tanggane Nasrani ngewange nggih lemper entuk. Nek langgawa mulih nembung. Lah kurang ajar wong saiki rewang ini nyuwun sewu nggih lemper sing ndo marung mangan sing rewang wis warek tak kandhani. Yo gembol barang. Wong ya teko. Yo cah kono kuwi. Masyaallah. Lah bagaimana dengan kesepakatan ulama? Ittafaqal a'immatul arba'atu 'ala sihhati shadaqati awil hibati lil harbi li annahu sabata fi sayrah anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ahda ila Abi Sufyan tamra ajwa. Nabi niku nate menehi Abu Sufyan tamar. Napa tamar? Tamar niku kurma kering. Kurma niku ana loro le. Ana kurma kering, ana kurma basah. Kurma kering jenenge tamar, kurma basah jenenge rutop kok tamrun iki lho. Kurma kering kuwi tamar, kurma basah namine rutob. Rutob. Lah posone kok napa leres, Gus? Bukane sunah nganggo kurma, ora. Buka dengan yang menyegarkan. Ora ana basa kurma. Niku lak ning Surabaya berbukalah dengan kurma, mesake sing ra duwe kurma. Tapi ingat bocah-bocah hadroh, berbukalah dengan keluarga karena yang manis belum tentu mau diajak berkeluarga. Iya. Selemeu. Imam yang empat, tidak ada yang berselisih pendapat bahwa sedekah kepada orang non-Islam itu boleh. Menerima pemberian dari non-Islam juga boleh. Mila kula suwun, kerukunan teng Surabaya, kita berada di kota yang majemuk. Banyak tetangga kita mungkin yang Cina, yang Nasrani, yang Kristen, Hindu, Buddha, mereka bukan musuh tapi partner dalam kebaikan. Mudah-mudahan ada kebaikan untuk warga Surabaya. Amin. Sampun jam loro pengajian pun rampung. Bapak NU Ibu Mus limet boyo sing banter aku keselem bengok. Bapak NU Ibu Mus Kakang Ansor Adeva Adeva Tayat gosek goblok tangtung tangtung. Tahlilane saben malam mulai tahlilan podong gowo rahmat goblok berkat tahlilane saben malam mulai tahlilan podong gowo sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah Rasulillah sholatullah salamullah ala Yasir Habibillah sholatullah salamullah ala Yasir Habibillah Kula niku
tasih gadah acara silaturahim kebangsaan. Dadi ngakurke wong sak Indonesia niku moderasi toleransi termasuk mengajarkan terima kasih kepada para pemimpin. Kaya Pak Jokowi umpamane. Joko tingkir minumnya kopi. Kopi ditanam di pinggir kali, di pinggir kali. Ayo bersyukur tentang negeri ini. Matur nuwun Bapak Jokowi. Ayo bersyukur tentang negeri ini. Matur nuwun Bapak Jokowi. Nandur nongkong dukule jambu matur nuwun Bapak Jokowi bersama Prabowo Indonesia maju matur nuwun Bapak Jokowi bersama Prabowo Indonesia maju Salatullah Salamullah ala Toha ono gajah mangan gorengan najan gagah ora urunan ya Allah walurah. Semoga saya ngakur ya, apapun perbedaan di antara kita termasuk beda agama, suku, ras dan golongan, insya Allah Indonesia akan menjadi negara yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil adzim wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil adzim wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil adzim walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya panitia matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palura matur nuwun.